Biyen niku nang GTV kan perlu penyanyi. Terus Pak ya. Yeku diutus golek penyanyi, kira aku dijemput, mantuk diterno. Mam sik ya, Dik. Ngono. Podcast Jawa Modern, yo Jam Podcast. Sugeng pepanggihan, sugeng enjing, sugeng siang, sugeng sonten, sugeng dalu, para viewer lan subscriber channel Barada TV ID. Balik maneh karo acara Jam Podcast. Podcast Jawa Modern, yo Jam Podcast. Nah, iki ketemu karo salah siji narasumber sinden kondang paling cantik. Terima kasih. Bunda Vita. Sugeng dalu. Sugeng dalu, Dek. Aku kakakmu loh. Wih. Loh. Nah, iya iki kok sing menarik bakale sharing-sharing cerita bab Barada mestine karo Kakak Vita. Mergo Bunda Vita ki yo alumni jurusan Basa lan Sastra daerah. Nggih. Kok bakal cerita sharing-sharing kepriye zamane Vita mbiyen ning Barada. Oke. Bu Vita ini putra daerah udah sama. Iya toh. Trenggalek. Wah, Trenggalek. Tas dulu. Iya. Trenggalek podo. Sampean Trenggalek ndi? Stadion Kelutan. Oh, Menak Sopal. Menak Sopal. Oh, Menak Sopal. Bu Vita Dongko. Dongko. Dongki. Dongko City. Kota Dongko. Kota Dongko, kota dingin. Full pokoknya ini kono kerewasan banget. Nah, ini soko Kota Dongko ini mah. Made in Dongko asli. Lumayan SMA-ne saking SMA 2. Semada. Semada. Yang sejarahnya kok mlebet teng UNESA, BPSD atau semua. Nggih, kula riyen niku pun biasa mawon nek kula dibasani kok. Oh, ngoten nggih. Biasa ya, Dik. Biasa ya, Dik ya. Biyen niku pas SMA ki aku kok pengen kuliah ning UNESA, tapi biyen niku sik ikip ya. Tahun pinten? Biyen niku sik ikip, biyen niku zamane Pak Yohan niku tahun piro ya Pak Yohan biyen ya? 96. Kan 96 terus krungu-krungu sih ikip lah. Mari ngono pas aku mlebu iku wis UNESA. Terus kok koyo enek jurusan bahasa Jawa. Wah, iki ketoke asik iki kan sesuai dengan apa ya bahasane adewe dina-dinane kan. Mungkin nek kita belajar maneh kan enggak sesusah misalnya bahasa Inggris, nggih. Wis pokoke bahasane dhewe wae lah dipelajari, diperdalam. Sapa ngerti besok-besok kan kena dituruni nang anak putu. Tapi apa ya nek bahasa Jawa ku nek sing aku sih koyo les aksara Jawa itu rada-rada aduh. Ya mungkin riyen basike sampun seni napa desundilan basic niku nggih mulai dari mbah niku pun wonten darah seni. Mbahku biyen ku senengane ku tayuban, Dik. Oh, nggih. Dongkoi tayub wis. Wah, tayub jan luar biasa. Si tledek iya lah. Tledek ning ngono iki sampe 20, 40 ngono, Dik. Tunggal anu sak pentas niku. Sak pentasan lah. Pentas ning kene kan isu awan, kok mari leren sampai lanjut bengi sampai jam 12. Jadi nek koyo carane wong mampu ngono wis. Wah, saya Ledek sampai kemleler. Dan nggih tumut ledek ugi nggih. Mboten nek kula campur sari wayang. Nggih, belajar campur sari wayang. Pak Genit nggih. Lah biyen Pak Genit niku Dek sing carane marai aku. Iso ngene iki. Biyen niku mulai cilik anjene aku kan seneng aku nari. TK aku nari. Aku nari terus tari dolanan. Oh, nggih. Tari dolanan terus mari ngono
ning SD ku Jaranan. Oke, Jaranan. SD ku Jaranan, terus mari ngono Jaranan Purwoyakso. Nggih, Yakso. Iku sampai tekan Taman Mini. Oh, pernah ada taman Nah, SD ku seru Taman Mini gara-gara iso Jaranan Purwoyakso. Yakso tekan taman Mini. Makanya sampai sekarang pun aku lek karo seni jaranan niku wis seneng. saiki kan nek jaranan ning ndi misalnya aku ndak tanggapan ngono iki. Budal, wah budal brek. Bareng ndak, Bu? Apa pokoknya seneng aku nek apa nang es dadi niku. Wah iya, terus ditakoni iki apa? Enak apa ngono iku kan seneng ya arek dadi kan ono kadang iki. Apa? Kepikiran. Pokoknya menyenangkan dengan dunia seni. Nggih. Terus tayub, Iya, aku tayub. juga seneng Terjun. joget tayub itu Oh. seneng. Biyen yo tempat lomba juga, lomba tayub. Lomba tayub itu terus lomba nari, terus SMP belajar iku mele kayak semacam apa ya, ludruk. Kayak ludrukan, heeh. Oh, wonten. Cuman nek kono iku ludrukan iku gawe kaset. Oh. Jadi wis enek iringan, terus mari ngono iku kene iku mek kari memperagakan tok ngono deh. Tapi nggih ludruk wetanan nggih. Kulo mboten kertos Oh, mawon. mboten apa ya duduk apa ya Opera. karane yo. Pokoknya Kaya pentas teatrikal kan heeh, drama gitu. kayak drama. Aku seeling aku dadi apa kayak juar manik. Tapi lakon apa ya aku lali aku. Aku lali. Pokoke eling ku ki. Pokoke aku eling ku pas pentas iku diglendeng rono, diglendeng rene, pokoke iki digawe royokan mbuh sapa karo sapa. Nah, iku wis. Terus belajar nyanyi ku mulai SMA. Belajarku dari dangdut. Dangdut. Belajar dari dangdut dari campur sari bala musika aku kagungan Pak Genit. Oh, nggih. Nah, itu bala musika nggih. Bala musika iku dangdut terus dijak Pak Genit diwarai nyanyi campur sari. Terus mari ngono diwarai nyinden titik-titik Nggih. nggih. Payangan ugi nggih. Nah, nggih. Sing mlebet teng UNESA. Teng UNESA niku aku masuk UNESA ku biyen lewat jalur SNMPTN. Undangan. Oh, sana tes. Tes. SBM lek sama niku tes. Apa? SBM. Oh nggih. Tes iku alhamdulillah masuk. Nggih. Terus aku malah disuruh milih. Kenapa kok milih bahasa daerah? Oh, ngoten. Kok enggak ning bahasa Indonesia wae? Niku guru Iku SMA. iku wis apa ya orang UNESA. Orang UNESA. Oh. Setelah aku masuk iku kok enggak milih memang bahasa Indonesia aja. Kok bahasa daerah sih? Loh, enggak Pak, kula milih bahasa daerah mawon. Nggih. Kan apa ya kita prospekiku api terus kan sik jarang Nggih, kan nggih. peminate. Nggih, jenengan Jadi nggih. mlebu ki bleng ngono. Oh. Cuman aku biyen ku 14 sih. Mahasiswa cuma 14. Satu angkatan. Heeh. Satu angkatan 14. Satu angkatan. Takut angkatan 2002. Jadi satu angkatan apa ya 14 sing dua itu cowok. Semuanya cewek. Semuanya cewek. Sungguh. Cewek-cewek tok. Nggih, terus sing loro, sing siji cowok metu. Mbah, karena apa? Oh, nggih. Terus mari kan kari siji. Lah ning kelas ya tolah-tole wong koncone cewek-cewek tok. Cewek-cewek tok. Metu pisan. Enak. Kari rolas cewek-cewek tok. Jadi wis iku suka dukane sampe ngerti dhewe ya. Nggih. Oh saiki sik penak nek pentas. Nggih. Nek biyen niku ngusungi gamelan niku teko lab dosong munggah nang lantai 3. Lantai 3 fakultas Bayangkan, nggih. cewek-cewek tok Dik, nggawa gong, nggawa empul, nggawa apa kentang bonang. Astagfirullah. Niku diangkut. Diangkut semuanya. Niku biasanya teng lantai 3 pentas napa? Oh, ben kan ketoprak, ludruk, ludruk. campur sari. Mriko. Nggih. Niku dia bisa sedaya. Aduh, di Joget Soto ya. cewek-cewek. Durung nek pas kuliah, pas latihan. Nah, Pak Yo
Wah. Liru titik nu. Wah. Ngono wis dipiping kabeh, Dik. Yo diusungi maling ada. Diusungi maneh, mari pentas diusungi maneh. Lah iku aku pas mari masuk UNESA aku kenal sama Mbak Ulfa. Mbak Ulfa aku kakak kelasku dulu angkatan 2001. Ya iku aku dijak derek Pak almarhum Pak Patut iku dosen sentra tasi. Dulu kan punya campur sari, iku aku dijak Dari sentra tasi. Terus TV juga. Lah, yes iku deh aku pertama kali masuk di TV ya iku. Di TV iku. Proses di TV itu ya. Nggih. Jadi apa ya dhisik ku ndak mikir bayaran piro ndak masalah. Pengalaman. Bayaran samene ngene budal pokoknya nang TV. Seneng jadi ya. Mbok mlebu TV lagi pon kondang. TV ku kan apa ya? Mungkin orang kan ndak ngerti. Oh piro sak piro. Enggak nggih, ndak penting nek bagiku. Yang penting iku dongko prangge sowan. Desa iki. Tenan mari kono ndongko kudu tugas apa antena Dek biyen gua. Ben GTV kena lho. Kabel. Pokoke nggih mungkin salurane apa yo iki. Wis iku pokoke wis nonton kita. Alhamdulillah seru banget. Terus mari ngono ya ketemu sama Pak Yu. Berawal dari glibet saking proses niku nggih. Nah, nggih. Proses riyen kalih sakmenika kan benten. Napa malih niku terbatas kalih napa player pemainnya nggih kurang. Jadi niku pentas-pentasnya napa mawon Kang? Sampun rasane sampeyan jenengan. Biyen niku ya campur sari. Tapi nggih jangkep nggih campur sari. Malah biyen niku kadang nek kurang pemain iku njupuk teko jopo. Kadang ya cah sentra tasik ngono iku dadi kita tuh saling kerjasama. Engko misalnya sentra tasik main kekurangan penyanyi, njupuk teko bahasa Jawa. Segeren tapi asik banget. Aku selama kuliah itu gak gak kerasa loh Dek. Karena apa? Kita mencintai yang kita lakukan. Maksudnya kan adewe kuliah nang bahasa Jawa ku seneng gitu loh. Jadi ki gak kerasa nek apapun yang dilakukan aku dengan seneng terus kita ku enjoy ngono iku. Apa maneh anak sing di Ada lho. Dan aku mau basicnya jenengan lah. Nggih sinden ugi nggih, tapi kulonan. Nggih kulonan saking nek sinden kulonan ki aku malah ndak patek mendalami. Mboten mendalami. Pas. Aku apa ya carane mancepku sinden ku ning Jawa Timuran malah. Setelah kenal sama Pak Yu. Nggih. Wis tumet Pak Genitrian proses-proses teng desa teng Dongkok itu namung penyanyi gitu. Nggih, penyanyi. Campur sari. Soalnya sindene kan sanek dhewe, Dek. Nggih. Sindene sanek dhewe dadi kene nyanyi, mari nyanyi wis paling wis mantuk. Nggih. Gini sing gregeten iki. Menarik. Ini Pak Yu sampun dosen apa? Pas kenal aku mlebu iku Pak Yu asisten. Oh, asisten dosen. Asisten, nggih. Mbah kaki berawal dari apa ya? Malah mau enggak dimikal nggih, biyen niku anu Dek, kan aku ning kene kan yo durung duwe kanca, terus arep nyandi-nyandi ku yo ndak ngerti paran. Oh, gitu. Dadi nggih nang GTV kan perlu penyanyi. Pak Yu biyen niku nang GTV. Ya nang GTV juga Pak Yu. Pak Yu saat itu nek enggak salah nyekel apa ya? Mbuh tembung apa saron Dek. Terus Pak Yu ku diutus golek penyanyi. Akhirnya aku dijak Mbak Ulfa iku mau. Ya itu terus di Terno. Di Terno. Ya,
Ojek. Lho, suka duka nih Dek ngono kuwi ya Allah Dek, temenan wis kok kayak iki dijemput. Terus mari ngono, mantuk diterno. Enggak, maaf sih ya Dek. Ngono. Oh no, Dek. Aku isinya lagi malian ya Allah. Tapi Ren, Pak Yu sampun anu nggih. Sampun kondang namanya sampun dalang Jawa Timuran apa? Nek prasaku dereng. Dereng nggih. Heeh, dereng. Nggih, dereng. Nggih enten tanggapan cuman dereng sekondang sarang ngoten lho nggih. Alhamdulillah apa ya? Mungkin sesuai dengan pepatah ya. Di balik suami yang sukses Asik. ada istri di belakang yang Kunci mendorong, sukses. mendorong. Iya, susilo. Alhamdulillah doa istriku diijabah. Alhamdulillah suka duka dulu wis aku mbek Pak Ayu wis pokoknya mulai dari yang terpahit sampai dengan yang termanis pokoknya dilalui bersama. Ajeng niku menikah pas menikah niku kula alhamdulillah mantan wisuda 4 tahun langsung wisuda. Menikah, habis menikah itu andek mari nikahku alhamdulillah Pak Yu diangkat jadi PNS, jadi dosen di situ. Alhamdulillah loh kandani. Istriku membawa berkah. Makanya jangan sampai sia-siakan istrimu. Tapi jenengan wisuda niku tasih napa ki? Dados guru napa mantuk teng Ndongko? Mantan wisuda kan aku menikah. Oh Mari langsung. wisuda nggih nikah 2006. Iku aku wis nang kene ning daleme ibu ini. Oh. Pun langsung diboyong mriki nggih. Nggih to. To piye? Lah, nggih ucul. Golek ucul piye? Terus mboten anu nggih. Niki ngasta teng pundi mboten? Aku biyen iku sempat ning SMP PGRI 9. Oh, Sidoarjo nggih. Nggih. Itu kan swasta, Dek. Jadi ya lumayan muridé iki ya rada-rada angel. Kok nek gurune lungguh kene ya. Nggih. Ngene kuwi murid lanang ku ngene, mubeng ngene. Lungguh ning isor. Ki piye wong wayar pelajar ngajeng guru. Lungguh ning ngarepe gurune ngene iki. Ki piye cah iki? Lungguh ning kursi ngono. Mboten, Bu. Di sini saja. Karena wayal. Lah. Piye cah iki? Ngaten guru. Terus ini arek lanang iki lumayan daplek deh wis. Terus akhirnya piye yo karena iku pas Pak Yu kan wis akeh tanggapan. Mulai Jadi aku tahun 2006 sampai 2000. Oh enggak, aku ngajarku sekitar 2000 pira yo? 2000 pinten ya? 10-an ke atas. Oh iya, sekitar 2010-an. Heeh, 10-an ke atas nggih. Ya iku Pak Yu mulai akeh tanggapan. Jadi aku koyo walan, Dik. Maksudnya kan aku bolak-balik izin kan sungkan juga loh meskipun Pak kepala sekolahku kok enak banget. Enak. Mboten apa-apa, Bu. Pokoke kan lari-lari niki wonten ingkang ngajari nembang. Ngajari nembang. Seneng deh, pokoknya mulai tak ajak nembang ngono iki wis seneng arek-arek iku. Pokoknya tak tinggal, aku 3 kali loh dia nggak salah iku izin. Tapi enggak dibolehkan sama Pak Kepala Sekolah. Gara-gara tanggapan ya. Ojo to, Bu, ojo ditinggal, Bu. Kok sapa Bu sing murid arek-arek anu nyanyi, Bu. Alah, Pak, kula niku sungkan, Pak, bolak-balik izin mawon. Lha mboten menapa? Nggih, jenengan mboten menapa, kula sungkan iki guru-guru lingkungan ya. Akhirnya ketiga enggak anu itu wis diculne wis. Nggih pun punjen pun bolak-balik izin nggih pun mboten napa-napa. Ucul banget. Kita ngajar anak-anak ning rumah wae. Terus langsung mriki nggih mboten mantuk Ndoko. Mboten. Alhamdulillah is nabung wong loro dek ya nyelengi dengan suka duka iku mau.
Alhamdulillah iso nggawe gubuk iki berdua. Nggih. Wis sak dadi-dadine nggih Pak, pokoke wis dadi oleh teko kringete dhewe iku seneng Dek, wis luar biasa. Alhamdulillah. Asik tenan. Ceritane Bu Vita dari pahit ke manisnya Pak Yohan. Lumayan. Karo kanca-kanca Barada ternyata proses pada saat itu terbatas sekali ya. Nggih. Pemainnya. Cek tak mimik ya, Dik. Iya, monggo. Sing apa ya, sing paling nyenengke iki nek karo kanca-kanca Barada iku pentas ku lek luar kota, Dik. Luar kota. Ini tentunya nanti gitu. Luar kota iki koyo nek pas biyen ku ning Tulungagung. Ning Tulungagung iki biyen ku numpak apa ya? Numpak apa ya biyen? Enggak kok, rumah sakit itu elep kok, Dik. Apa kereta? Oh, kereta. Pak kereta api tapi sing kereta api sing jon biyen kan yo cek eprek ngene iku. Tapi bareng-bareng rame-rame, seneng ning ngono niku. Kok misale apa ya? Maem iku elek-elekan ya sego ngarani. Sego kucing ngono iku. Wis seneng. Bareng-bareng kanca seneng. Biyen iku karo ana jok litik, jok nutuk iku. Heeh. Tapi durung kondang calor iki wis padha mbambunge. Mulai dari bawah ya sih karo lidik kluthuk ngene iku, terus pentas campur sari. Kadang dijak Pak Yo. Pak Len Dik, biyen iku sian. Pak Lene Pak sapa kae? Kak Nur. Kak Nur Linda nih gak salah. Iku tanggapan ngono iku wis. Wis meneng pokoke, temenan. Beragam cerita Barada ini. Terus saking niku wau babate pas zaman bagaimana cara pentas meskipun pemainnya terbatas oleh Tresno Jalaran Soko libet iku. Terus biar aku tahu deh pas apa lek saiki NK ya. Nggih. NK. Nek nggonku biyen ku ngarani apa ya? LA. Heeh. LA kan panitia kan wedok-wedok. Terus pas ning villa iku deh akeh sing kesurupan. Ayo wedok-wedok iso apa jerit-jerit tok ngene iku. Oh. Ya Allah, terus piye? Sudah nangis pokoke nek kayak iki. Renteng daerah pundi? Ya ning ngisore Batera. Kan saiki kan Batera ya. Ku ning sadurunge ku ana rada yo vilane ya lumayan sih, cuman juga enggak seluas Batera. Tapi sih enak Batera sih, cuman ya iku waduh kesurupan uwak sing kesurupan deh. Ya opo? Ya, Kang, terakhir pesen-pesen kanggo kula kali kanca-kanca Barada nika terus ke depane. Ke depane kanggo adik-adikku Barada apapun kegiatan sing enek ning Barada. Bu, ludruk, ketoprak dan sebagainya. Monggo disengkuyung bareng-bareng, pokoknya tetap semangat latihan, berlatih dan tetap berlatih demi kemajuan Barada Jaya. Mangkila enten sing nyuntuk kecantol. Kira-kira enak tak kira-kira sing nyontok. Dosennya enak sing single enggak kira-kira. Enten apa? Pokoknya aja single gak apa-apa kok. Boleh kasih single ya. Enggak bahaya. Gue mau kasih mau takon kali gua. Nggih. Podcast Jawa Modern. Yes. Jam podcast. Jam podcast. Jam podcast. Podcast Jawa Modern yo. Jam podcast. Selalu subscribe, like, share, lan komen channel Barada TV ID. Sugeng pemisahan. Mata duan. Podcast Jawa Modern yo. Jam podcast.